Jangan nek wis lulus jangan merasa puas lho, Yop. Mboten. Heeh, meniti karir aja kenal wong lanang sik. Dereng. Nggih. Mesti ana Nek ra entuk kenal wong lanang iki lha sing ngejob sapa? Maksud Wong iki ngejob aja cedak-cedak karo wong lanang yang berhubungan dengan privasi utawa asmara. Meniti karir yang gitu, Nggih. yang lebih hebat Nggih, ngono. kula niku nek dipandhengi tiyang kakung niku ndruwedeg. Padha. Wah, Jan. Selamat pagi Mas Gareng. Ya, waduh Jan. Wilujeng enjang Masda. Alhamdulillah. Nggih. Sampun istirahat nggih. Sampun tanek anggen kula istirahat sinambi. Wah, jane lok tenan. Iya. Menikmati wayang kulit. Wah, kencenge ora umum. Iya, Mas. Lakone Banjaran Sengkuni. Sengkuni rapet tanpa jeda. Iya. Urute ora umum. Iki nek ra Biai sing pertitis angel nggelarke. Isih telung lakon Mas iki engko. Monggo isih Payah. Wis jane lok. Isih telung Wiwit lakon. laire Sengkuni, Laire Sengkuni, terus Gondomana Luweng, Gondomana Luweng, terus ki engko isih Bali Segolo-golo, Pandhawa Dadu, Bratayuda. Nityan ora dadi boyo ngopo. Ya. Wis luar biasa hebat, jos tenan. Pokoke aku ya wis mung melu dudu. Ana tetembungan aja nganti leren yen durung panen, aja nganti mentas yen durung tuntas. Amin. Aja nyerah ben uripmu ora susah, bakune tetep ngupaya pamrih budaya tetep lestari. Amin. Amin, Salah satu amin, usaha budaya Ben Lestari sudah diwujudkan dengan Mbak Zahra. Injih leres. Ingkang dalu sak mangke sampun kersa ngawontenaken hiburan. Injih. Ya. Injih. Kabeh melu kecipratan rezeki. Alhamdulillah berkah barokah. Amin. Tasih kathah nggih penonton ingkang Luar biasa Mas Akbar, upama sore mau 100%, iki isih ana 86%. Wih lah. Gur sudo 14%. Iya, anu sadurunge ngaturke tetembangan Kang Sarto napa niku Mbak Elisa sak tembang sik ya Mas ya. Nyumanggaken kanca-kanca leren nganggo bawa. Mbak Yopika, ayo Mbak berdiri. Yopika kene nok. Duduk. Elok garape rancak tenan. Wah, jan Astabrata jan luar biasa. Soale apa soale? Oh. Aku ngerti kena ngopo Astabrata iso kompak tur apik, Mas. Ngopo? Bayaran. Oh, tak kira Kompak apik nek ra bayaran gur koyo pramuka, kompak tok. lho, nek sambatane malah mau wempeng lho. Mosok. Ya, ini ya iki kekompakan harus selalu ditanamkan dalam jiwa nurani masing-masing. Lho sok tahun ngarep ning pesek wi rabi wi. Wah, malah mempeng sok Astabrata. Sido sek. Lho sek Ya karo sing kae. ceklen-ceklen miki sek. Kowe ulan apa sidone? Sidane Kowe ulan wis apa? Nembusi Pak Barok, nembusi Mas Heru, aku malah rombok tembusi piye? Urung lho. Cik memilih-milih waktu ya. Sudah tanggalnya sudah. Tanggal sama bulan sudah. Tanggal berapa? Bocoran. Mei akhir. Oh, Mei akhir berarti 38. 30. Oh, 30 akhir 38. Kowe keakhiran wis. Pokoknya pas besar. Oh, pas wis gede kabeh. Iya. Ya wis. Iya. Mbak Yovika. Iya. Sugeng enjang wong ayu. Sugeng enjing Mas Gareng cia-cia. Piye nek nyawang aku piye rasane atimu? Kudu muka. Piye? Kudu muka. Lekasan. Lekasan piye? Kok lekasane piye maksudnya bahasamu aja ngel-ngel. Lekasan iki mriki napa Bu basane? Ya ora ngerti makane. Wiwit angkatan Angkatan apa niku? apa bobot ke lho, apa ngandut ke lho. Allah ya ora to Mas, kok iso karo sapa? Lah, mosok lali to iki. Lali piye? Ora ngono mbok tutup-tutupi. Hei, jangan salah ya, aku masih single. Nek single percaya. Terus? Nek dalam status KTP arek gore nek loro to no. Nek Apa? sing wis menikah kae ra sudah kawin. Nek sing belum menikah belum kawin. Iya, Lah terus. statusmu lho beda. Kenapa Iya. Le? Kena kawin terus no. Astagfirullahaladzim itu fitnah, gak boleh kayak gitu. Enggak boleh. Iya neng tawang ya bawa ya. Oh iya siap. Pelok.
pembahasanmu rusuh. Aku mana yo Kowe nek karo aku aja rusuh-rusuh. Ngerti gak? Rungokno. Aku gur karo Yopika yo yo. Kenapa? Yo, padine kono pengen yo. Pengen apa? Astagfirullah. Pengen anu malu, nembang. Yening tawang ya. Ya nek tawang. Ya serius. Ayo so to. Yening tawang. Ya ben kanca-kanca leren ngrungokne bawane Mbak Yopika. Iya. Cocok. Nyapo? Ngecek mic. Yo saking senenge iki lho mirengke wong lanang ayem-ayem iki ditembangke kok, no. Oh, jenenge remen, Mas. Ayeme ora umum. Oh. Aku ra ndek dhuwit mbok men angger mbok tembangke atiku ayem ngono. Saestu? Lahir batin. Iya. Iya. Ayo. Kuwi luluse bareng Mbak Neha kae, Mas. Oh, Yopika iki? Iya. Latalah. Jangan nek wis lulus jangan merasa puas lho, Yop. Mboten. Heeh, meniti karir aja kenal wong lanang sik. Dereng. Nggih. Masih ono Nek ra entuk kenal wong lanang iki lha sing ngejob sapa? Maksud iki aja cedak-cedak karo wong lanang yang berhubungan dengan privasi utawa asmara. Meniti karir yang gitu, Nggih. yang lebih hebat Nggih, ngono. kula niku nek dipandhengi tiyang kakung niku ndruwedeg. Padha. Iya. Kowe nek didelok wong kakung piye? Ndruwedeg. Ndredeg gek terus muse. Heh? Ngose piye neh? Anu ku lho, sumuk ku lho terus dikipasi iki lho. Kudu. Ya terus. Kowe kok aja usul kowe iki. Mas Dia, Dalem jenengan ngertos mboten sebab apa kok suarane Yopika ki apik. penyebabe Wis tak weki trik and triknya. trike Apa, apa? Mas? Pendak esuk Heeh. kuwi nggodhog banyu panas, Iya. terus mek kencur diparut, diplongke banyu panas. Terus disaring diiling ning gelas, diplongke ning kulkas, terus Yopika budal apotek tuku obat anti serak. Suarane apik. Lah lho gunane mau ngopo? Gunane Lha apa? sing direwangi anu ya obate kuwi sing marai apik. Lah iya. Dadak direwangi. Terus? Heeh. Karo dicekel tangane Mas Gareng ra apa-apa dihidupkan suasananya. Ayo to, Mas. Langsung cek. Wong lanang kok wong lincah-linci cek. Mau apa gak? Alah. Wong lanang e ora usah dadak tawa tak cekel tangan musik ya gak usah langsung cek. Yes. Kowe kok njaluk Sing lanang, bayaran. sing lanang. Oh, silakan. Sing lanang tuh cek. Nah, cekelan Aku Mas, juga kono. Mas. Iya. Aku peke wong. Oke wedan. Aku jane pengen nyekel kene. Nah. Lah iki lho enek minyak engko lunyu gek kepleset aku. Ora. Tentang Nenek, Nah, tekan ndi wong bawane tekan ndi? isin aku. Sun karo Sun. Mas cakepane Sun. Karo cakepane Sun. Sun takok. Ayo ngono. Tak nek nggonku suni cah cilik diambung ngono kae. Ndak cakepan ki. Heeh, iya. Mesti negatif Sun kok takok. Ya, Sun takon war tani reki. Beh. Kowe nuntun munyuk. Kowe ngatongo, wis kowe ngatongo.
Ra teka yo. Sun Pangkon, ayo. Sun takon war tani reki. Senadyan to mundhut to pepasrening kahyangan ora bakal aku selak endo saguhang kelakoni wong ayu. Jer janji gawe bombong bungah rasane atimu bakal tak sembadani kabeh apa panjalukmu. Mange ya. Eh? Mange ya. Ayo iyalah. Ngopo? Digandrung nek kok Mang iya. Yo cah modern kok, Mas. Oh iya cah modern. Kekinian. Oke. Kita klaim tak bujak tukono hotdog. Ya. Anu, sapa? Ya Bika. Nek Yovika. Kanthi mau, yo. Janji kueling. Yo, sak larik neh. Ayo, Mas Gereng, selingi. Nimas ingsun para sapa Ya Bika. Entekno ya. Ya guyu iki wedake. Entekno ya. Aku nek nyawang Mbak Yovika bareng guyu ke ilate menet dicokot sithik langsung ngono kuwi lho benci aku. Aja ngono kuwi ya. Ayo ta. Ya bisa gas, coba. Ya apik ya. Iya. Sido. Sido. Ya entekno ya. Sidik ngas, Dik. Awas. Lah maksudnya cakepane iki lho. Iya cakepane. Awas yo. Ya. Wis lega to. Nek empun nggih pun gletak ngoten nggih. Ya. Limbruk. Yo. Yo. Langgame pisan Mbak ya Bing, ha? Iya, ya. Yo.
Ndeleh semangatnya. Yo. Lanjut. Sak ramban lagi. Katur para sutresna budaya ugi ingkang memonitor lumantar Asta Brata Media. Salam pambuka saking Sanggar Seni Asta Brata yen ing Tawangono Lintang sesarengan kalian Mbak Yu Yovika. Yo. Ayo yo. Yo, ditelaske. Matur nuwun ya. Matur sembah nuwun wong ayu.